Barata Pandhawa. Ladalah. Syukur bejo sewu yen bagus sampun kersa pangandikan kula badhe nungsung werta pripun dawuhe Sang Tapa Begawan Wiyasa. Anget kula Ndara Abimanyu supados nyuwun pangestu dhateng Sang Tapa anggenipun para pepundhen dika Barata Pandhawa njabel negaring Astina. Pangandikane Hyang Resi Pandhawa kudu tansah anut lakuning kodrat ingkang dikersake mono. Lakuning kodrat yen urung pinesti yen urung kepareng saka Sang Hyang Widiwasa nadantya digayu luput dirang sangatuna Siwa Badranaya. Mula pangandikane Kanjeng Hyang kudu para pepundhen Barata Pandhawa akeh anggone ngenturke tapa. Lamun wis ana tandha-tandha negara Ngastina uwal saka astane Wa Prabu Duryudana mesti ana merga gampang, nanging upama nganti tekaning ndata Wa Prabu Duryudana ora marangake awit adreng panune Pandhawa cugeng penggalane Wa Prabu Duryudana perang gedhe sinebut Barata Yudha mesti bakal dadi. Siwa Badranaya ayo siwa mbajutke laku karben enggal daya-daya prapta ana negara Indraprastha. Caos atur ngersani para pepundhen mundhak dadi panganti-antine para pepundhen. Notinang Karang Abang Notinang Karang Abang nagih utang pati Ludira kang manyembur nyembur gagarimang metuwa bangun eka siji dwiwantak tunggal bumi kang gumingsir ana padang dudurina ana peteng dudu wengi yaiku petenge ngantaka kacarita Raden Abimanyu Wijaya sedya mbajutken tindak daya-daya enggal prapta wonten Indraprastha lakuning angin mangidit saya kekes telenging wardaya Raden Abimanyu Wijaya sumawon Panakawan catur ora kaya Bedhating Maruta Angka Wijaya kepranggul barising nyaksa saking pasetran Gondolo Mayit maling raga maling sukma pating kalidrah kaya barongan tinanggap.
Sang Hyang Tata Kalana kalayatan maring kodringkut kabaligeng raseksa magura rupa mandirang mandirung siung nyumarangas ringgis Raten aku takon sapa jeneng Dimas sapa jeneng Dimas sapa jeneng Dimas sapa jeneng sapa jeneng takon meneh apa dasar satria bisu apa dasar satria budhek kok bisa budhek takoni meneh wae man bagusmu lamun kowe budhek lamun kowe bisu ayo takon sapa jeneng Dimas sapa jeneng Dimas sapa jeneng Petruk nun ana buta mangya tandangane Gong eneng buta endi apa kelapa buta aku takon Dimas sapa jeneng Dimas sapa jeneng Dimas sapa jeneng sapa jeneng Dimas sapa jeneng Dimas aku takon wah ora patut banget wong Guneman dirusui sebab tak rusui mergane sing ribet nang kene iki kesumur mbusing madu wijiling andana tapa trah turun dewa tak kandhani kowe buta idumu nyemprot-nyemprot dadi kadas kudis ana saliraning daraku waduh sebabe pangananmu bincil ngerti ra mula nek kowe rembugan kudu nganggo ditata sing becik unggah-ungguh sing jangkep oh lantalah aku kon ngajeni karo bentara ora sudi aku ora sudi aku tutu bature aku tutu magresarine ora gelem kowe tak tata ndodok santun Bang sampean harus santun lungguh wong ki nek arep diajeni wong kudu ngajonono karo wong ngono lho lungguh ora sudi aku ora sudi ayo sentelke iya aduh mataku aduh nggih aduh oh wis ora kegulung kowe waduh mati aku yuk dikabake dik ayo Dodo nggih aduh lagi ini kok larane ora kepenak iya loro kok kon penak iki piye ora malah ngrik tangane nganti kok teko nggih kancamu kon madhem dene ning ora ngerti dikira yoga ora akur karo kancane kae nggih adep rene di nggih aduh dikampleng lambe kula bentol pun kula manut karo sampean manut ayo tirokke Raden kula badhe teja sleksana tejane wong awis ketinggal leksanane wong abagus wingking pundi ingkang pinangka wingkingipun winangka wira totok ndiasmu son wingking pundi ke ingkang pinangka oh nggih wingking pundi ingkang pinangka ngajeng pundi ingkang senedya panjenengan beto wanudya ngampleng ndiasmu kuwi ngajeng pundi ingkang sinedya sinten sinambating wangi panjenengan dodolan lenga wangi aduh sinten sinambating wangi goblok nggih sinten sinambating wangi kula badhe tikas kawuryan pun nggih dicopot niki le ten sirah kula kok mumet kemut-kemut kandhane rewel ora jamak
Aduh. Nganggo apa terus ndadak diungkek-ungkek. Nggawa obeng mak ngobeng ndase buta. Waduh, nganti kaya montir terus ora. Raten kula badhe teja seleksana. Tejane wong awis ketinggal leksanane wong bagus. Wingking pundi ingkang pinangka ngajeng pundi ingkang sinedya sinten sinabating wangi ten. Ora-ora butuh ngampyak kaya wong jala ngetak kaya unggusah manuk. Bali suruh genti takon buta sapa ingkang dadi praji kamu ngendi dangkang. Oh, la dalah. Junjung dangka. Dudu widodaring katon ngarepanku buta saiki papani dangka. Babu. Handeling prajurit saka negara apa saka pasetran Gondol Mayit. Maling raga aku. Kowe maling raga. Iya. Sapa den jenengmu? Ora ono jeneng kekasing katon. Sithik sasan bagusan sapa kasihmu den? Satria Tanjung Anom ya Plongkowati. Satria Tanjung Anom Plongkowati. Raden Abimanyu Wijaya. Raden Abimanyu Wijaya. Joko Pengalasan Gangga Murcita. Joko Pengalasan Gangga Murcita. Siwarana-rana. Lek Parti nyangune katok. Lek Parti oh lagi wong edan. Sapa jenengmu? Ora cedak ora marem. Tanya sama gua. Aku takon karo kowe. Tekon apa? Jenengmu sapa? Jeneng cilik apa gedhe? Jeneng cilik sapa? Jeneng gedhe sapa? Jeneng cilik wis dadi gedhe, jeneng gedhe wis dadi cilik. Ora ngaku. Ngaku karo buta ora iso dijak sambatan. Ayo Raden, arep tindak ngenyang ndi? Nyetutke budi pengangen-angen angon kedheping netra. Manuk mabur genah pancane jalem mlaku kanone ingkang tinuju ora liwat dadi santru Jayadalai Bali. Ora ono gawar kenteng kang dadi pepalang ndas buta panting jenggelek. Tak sampar tak sandung ana rambut ngubet sikilku tak tigas ora bakal ngrangke. Pusakaku. Kaji gede dhuwur. Ngerangsang ndase buta ora perlu nganggo pancikan. Kalah gede. Kemulo migo sampitu banting batang ibu ora perlu nganggo sambatan. Bapo. Paning aku. Dene apa? Oh, kekedro kaya manuk branjangan kopat kapitan kaya lautan mangit. Tak pandeng ora dadi sewu. Adoh sawat Bedawa cedak glundungi pepes balomu. Tak gendir pecah sigar ndasmu nglakon. Bodoh wati aku.
Aduh mati aku. Sangyang Tata Kalana kalayatan maringkut-ingkut kaban ligeng raseksa magura rupa mandirang-mandirung siyangnya marang asringes mangiling ana sedeng buta mangan kunarpa Bambang opo cara ngethok pring aja mbok pilising kenceng-kenceng dedengkote pamprasen malah gagalak limbam woi wah wah woi wah woi amuk amuk aduh mata ada woi 14 woi amuk ha digdaya. Wah, lah niku mati urip wong niku buta. Demit kaya mengkono Petruk. Disepi angin mawon. Semingkira Petruk. Mulat mara Arjuna Tanaya. Esmunya kang lagya kamanungsan. Matek aji sepi angin sangyaning pura bajul barat kena sepi angin dawah tebih wangsul dateng asal mulane
alon-alon mawon ndara kula waton kelakon ning nong nang ning cocok ora Mar ora kowe iki nek guneman mesti ora mencleng kok reng timbangne ora ngomong ndak dikira ora melu ayo pripun den Siwa Badranaya kabeh Gandharwa ingkang ngirigoda laku jebul saka kajineman apa kajiman inggih nika balane Betari Durga monggo dipun lajengaken tindakipun daya-daya ingkang prapta wonten negari Indraprastha candrane kaya cunduk Sekar Tanjung negari Indraprastha wae ana dewa nantana wong amperang Oh
kadaton Indraprastha ya negari Ngamarta ya Mbatana Kawarsa ingkang kinarusa mbeting carita nenggih ingkang pareng renggani negari Indraprastha ratu-ratuning ratu ingkang darbi watak berbudi bawa leksana lumu baluba marang brana lila legawa lega donya lila ing sirna milata kundang kaluka ing jagat nalindra ingkang pinunjuling ngapampak mrajaling akerep ajejuluk Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Prabu Darma Kusuma Darma Jaka Ajata Santru Guna Talikrama nampi rawuh Nyanata Ndrawati Nalindra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna ya Narayana Hyang Kanton sinambung pungkur pisuwanipun Radyan Bratasena Prabu Puntadewa mengiraken pisuwanipun ingkang rai satriya pamadyaning Pandhawa kekasih Raden Permadiwijanarka ingkang kepara cangket pisuwanipun Raden Nakula sawetawis tebih nampi pisuwanipun Raden Sahadewa dereng dangu sigra ketungka sawanipun ingkang putra Raden Abimanyu Wijaya cipta renggani renging dereng kamya sing lathi wong agung kekalih dupi mulat ingkang raka Nalindra Ndrawati rawuh gumbiryotasipun kaya karawuhan Sang Hyang Bathara Wisnu sigra den acara ini lenggah palengganipun jajar palengganira Sri Narendra mangkono cipta renggani renging dereng kamya sing lathi rasaning tias kayungyun angayomi lukitaning kalbu lukitaning kalbu gambir wana kelawan ana ing ati
jagat wasisaning Bathara mangke to mangke Koko Prabu dereng dangu rawuh ngandika wonten negari Indraprastha kaparenga kula caos pambagya Raharja Koko Prabu Kresna rawuh wonten negari Indraprastha ewang sukma sasmintaning sun buna langgeng Dadawanting sareng nampi sabdanipun Yayi rumentah ingkang raka Ndhurawati. Nuwun sabdanipun Yayi kula tampi tangan kula kalih kula petelaken wonten jaja mugi kandhela sami-sami. Kajawi ingkang menika Yayi pangistawanipun ingkang raka Ndhurawati. Kunjuka sandhaping pepada Yayi. Kula tampi kula pundi wonten mestaka dadosa jiman. Mawantu-wantu panuwun kula dipun prayogaken enggahipun Koko Prabu Kresna. Inggih kados boten kirang setunggal menapa. Sena padha Raharja sowan mono ngersanipun Kakang. Wah, Haji kakangku lih pangestu murana sambekala pangabektiku tampanana. Iya Bratasena. Kresna kakangku bektiku tampanana. Iya. Werkudara tak trima Werkudara. Nyaosaken pangabekti kunjuk Koko Prabu Kresna kanthi Raharja rawuh jengandika wonten negari Indraprastha. Oleh pamujimu ora ana sambikala kaipe bektimu tak trima. Inggih. Koko Prabu kula nyasaken pangabekti kunjuk. Koko Prabu kula nyasaken sembah pangabekti kunjuk. Ya. Nek kula Sedewa ndak trima. Kajawi saking menika rene menika anak kula pun Angka Wijaya sampun kawis tingal sowan nalika ari kapengker kula utus sowan wonten pertapan Sastraga nyuwun pangestunipun Kanjeng Hyang lekasipun Pandhawa ing badhe nyuwun wangsul negari Ngastina Sigar semangka. Monggo Yai. Abimanyu padha Raharja sira sowan ana ngresaku pangestu dalem Kanjeng Prabu mboten manggih sambikala kajawi menika keparenga kula nyosaken pangabekti kunjuk Wa Prabu sesemban kula. Ya tak trima Angka Wijaya kaya paran jeneng sira ndak utus sowan ana ngersane Kanjeng Hyang Wiyasa apa kepara nyata antuk karya kaya ngapa pangandikane Hyang Abiyasa. Bareng unjuk kalepatan kula nyuwun agung samudra pangaksama Kanjeng Prabu estunipun Kanjeng Hyang paring dawuh sedaya ingkang gumelar wonten jagat menika kedah mawi petangan lan kedah nyendikani dawuhing para wasis tuwin sabdani Bathara pepesten namung wonten astanipun Bathara ingkang hakarya jagat mila keparingipun Kanjeng Hyang para pepundhen kula kadang Barata Pandhawa kedah menempaken raosipun kersa tansah mbantingken raga mbangunaken tapa meminta nugrahane Wangidi kanthi mekaten wau lerep tuwin menepipun penggalian sekendayani sinurunging karsa Wa Prabu Duryudana maringaken negari Indra menapa negari Ngastina Sigar semangka kosok wangsul bilih sampun dipun seranani
manah ingkang lerem penggalian ingkang menep kathah anggenipun bangun kenteki nanging boten wonten ewa-ewanipun ateges Pandhawa adreng Kurawa cugeng perang ageng sinebat Baratayuda kedah dados yo Abimanyu ndak trima Sena apa yen ora sisip Sena uga Sedewa nderek makuwon ana pinggiring kutha negara Ngastina apa sebab kalenggan iki Siadi wis kundur wah ora priksa lelakon ingkang sumandang marang aku lan anak-anak ing Pandhawa bubar maut saka jagoning para Kurawa wujud Gandharwa loro ngakune Kalajaya Kalantaka digdaya Istimandra-guna aku klebu anakku Gathot Setyaki diketak karo Kalajaya Kalantaka nganti tumiba adoh katon saka negara Indraprastha. Mula kang saka iku aku mbuh ora ngerti perkarane Ibu Kunthi nganti sprene anggone mbangunke tapa. Mahambek sang para marta tu pandhita kang bos limpat kang bos limpat Parama Widyeng Sunyata mengkuliring kasarjanan memayu-hayu jana rungsit asih sesamaning kang dumadya dereng ngantos rampung dene rumbal pangandika ginem laras Gandharasa wong agung kekalih nata ngamarta Twenata Ndrawati kacarita ing mecah sela-selaning suwasana Kunthi tali Brataya Ratu Jimat bertek-bertek saking ketebian anakku lanang nger bocah bagus Sedewa manuta puniku ya Sedewa kowe tak kanthi sowan ana kersane pukulun nyaosaken sembah pangabekti Ibu Kunthi Talibrata. Tak trima. Darma Kusuma tak trima. Ibu Ratu Jimat kula nyaosaken pangabekti kunjuk. Iya Kresna tak trima. Wah, Kunthi babuku beneh karo adat saben. Sampun Yayi monggo kepareng lajeng. Paring panumbrama kaliyan Ibu Kunthi Talibrata. Ibu gragapan manah kula dupi burawuh. Mongko beneh kaliyan padatan. Puntadewa, apa sebab kowe kok dadak pangling karo Ibu? Bedane nang ndi? Wis tokno wae. Kampir-kampiran sajake wong. Tekaku nang negara Indraprastha kene kulup. Sajane mung kepengin bakal
mboyong adimu Sedewa. Sedewa, kula wonten pangandika dawuh Ibu. Ayo, kowe nderek Ibu. Tak kanthi sowanana ngersane pukul Betari Durga. Aduh Ibu, wis ora perlu kowe guneman, ora perlu rembugan. Ibu Kunti Talibrata, Ibu Ratu Jimat. Kresna, kowe ora perlu cawe-cawe perkara iki. Ayo, Sedewa, kowe tak kanthi kula dherekaken Kanjeng Ibu. Kakangku kaya mengkene kedadiane. Koko Prabu kados pundi? Yayi Samyaji mboten perlu menggalih kuantos. Leres ing dados sabdanipun Kanjeng Hyang Abiyasa lumantar anak kula pun Abimanyangka Wijaya. Jer gumelaring jagat Marcapada menika titah namung sedermi nglampahi wasisanipun lan purbanipun wonten astanipun Hyang Widiwasa. Wonten lelampahan Kanjeng Ibu Kunti Talibrata kados mekaten, mboten perlu Yayi Samyaji sungkawa. Monggo dipun dherekaken lan dipun memanuki tindakipun Kanjeng Ratu Jimat. Kula pitados badhe wonten pepajar ingkang dumunung wonten kersanipun Kanjeng Ibu Kunti Talibrata. Suwawi kula dherekaken Werkudara, aja wedi kangen ayo tak kanthi. Ayo Kresna kakangku.
Wanudi ayutama mangambar arum kusuma esmunyo anggigit laadi sawangnya gendreh memanis leliwane milanggoni Suramatut banget Setiwa kowe ora ngerti to ingkang dadi kersane ibu aduh ibu babar pindah ingkang putra Sedewa mboten mangertos ibu menapa sebab ibu kalenggan menika beneh lan padatan ora sing beda ki amane iku yen saka pandelenganmu ibu ora ngrasake apa-apa ora rumangsa ana apa-apa tak kandhani Yusdiwa kowe kudu manut ibu tak suwanke ana ngersane pukulun Badari Durga karben Eyang Pukulun kersa minangkani panune ibumu Lenglenging driya mangun mangungkung ganduan rimang jayah linotan kaanin kacarita dumugi semanten pangandikanipun Ratu Jimat lan Nyemputra Sedewa kacarita kalika ingkang manjing jagatipun Kunthi Talibrata wis datan kiyat ngampah hardaning asmara mulat Raden Sedewa oncan saking jagatipun Kunthi Talibrata saknalika Dewi Kunthi Talibrata ambruk tan enget Purwomadya usana Raden Sedyagya kaboyong wonten ngukir pidikan Wah iki Kunthi babu kunjut semamput wis to Bratasena ora perlu ayo saiki Ibu Kunthi Talibrata tinggal kaboyong ana ndur Presra karben rada menep penggaliane ayo Presra kang tak jak Rama
Bathara. Tobat. Sak suwene aku urip nganti dumunung ana pasetran Gandhalumayi turung tau mengerti wujude Santira kok bagus e. Tobat. Raden, monggo Raden. Panjenengan kepareng mboten kepareng? Kula suwitani Raden. Iki wong-wong apa ngono gumunan? Apa iki sing diarani pakulitan kuning kemrining nemu kiring ngono kae lho. Tobat. Lah kok aluse kemlemet kaya babut. Iki gumun iki wong-wong apa? Panjenengan kula suwitani Raden. Kowe iki arep ngopo? Lan kowe iku wujud raseksi sapa jeneng? Kula pun Kalika, adinipun Niwang Pukulun Pendari Durga. Aku ora sudi ngladeni kowe. Tobat. Panjenengan menapa boten prisa telengi marang kula Raden? Kula tresna kaliyan panjenengan Raden. Sampun malih panjenengan kersa nampi pasuwitan kula dados garwa paduka. Nadan dados juru pengangsu, juru penebak kula nderek. Iki ngomong apa ngono gumbun. Pandhita Hakarya Wangsit mindha kumbang ngajaping tawan. Susu angin ngendi nggone kalawan kalying kangkung. Kacarita amung sak wanda Raden Sedewa dene rong langgati aturipun Kalika ingkang gumebyar mawa cahya saking Jumantara Saekti Wang Pada Wenang tumurun saking wiyati manukpa angganipun Raden Sedewa. Raden kula ngadosi. Nadan menika matianing kono tumrapung seneng neng alas neng omah ya padha wae. Ora monggo kula aturi panjenengan kula aturi nampi sih katresnan kula. Raden Kancanta saya dangu gonjak asmara kalian Raden Sedewa Dewi Kalika wau. Preksa ingkang dumunung wonten jagatipun Sadewa Kalika ndrodhok hambruk sanalika. Cipta rengganira Kalika punjuk atur wonten kesanipun Bedari Durga. Kagak kagara wekasan pukulun Bedari Durga. Monggo Raden, monggo Raden. Tobat, perbawamu gede banget. Pukulun ngaturaken ketuwasan pukulun. Kula mboten saged kasembatan boyong. Pun Sedewa menika Sedewa mawa cahya semara semunduling awiyatan nelae tejanipun pukulun.
Pandhita Agarya Wangsit Mindha kumbang Cantawang susu angin ngendi nggone kalawan kalih kaanggung watese langgit watese langit joloniti kapecana kula nderek Raden Stiwa kalenggan menika kula kedah ngilaken pecah gesang kula kaparenga kula nyuwun sih kawelasan ndika Raden Stiwa Durga kula apa sebab kuwi ana ngarepanku banjur memelas manhara ndadosna kauningan Raden nalika kula kasot dhateng Iwang Pukulun Jagat Girinata Iwang Pukulun paring pangandika bisa luar lan ruwat mala sukertamu mala trimalamu lamun tana nalindra ingkang kagungan putra kakung 5 cacahe ingkang waruju iku ingkang bisa ngruwat mala trimalamu aduh Raden kaparung kalenggan menika paduka ngruwat mala sukerta kula ngruwat mala trimala kula bilih mboten bilalu kula kapejana kewala Raden oh la iya to menawa ingkang dadi perentulin ngatimu kaya mengkono wis madhep arep lan percaya kudu aku ingkang ngluwari mala sukertamu ungkurna aku kowe bakal tak ruwat nyun pangapunten wonten kesanipun para pinisepuh pepundhen nyun tambahing pangestu anggen kawula badhe nindakaken maos kidungan mbok bilih wonten kadang tuwin pepundhen ingkang tesih menapa sare keparenga dipun wungu bilih badhe nutukaken anggenipun sare keparenga nilar papan menika
Sangkala lumerang sangkaning lara kang lara mulya saka Yang Wisnu kena ing lara lungguing otot lan emperu kang lara mulyaning Yang Brama kena ing lara lungguhe ing balung sumsum kang lara mulyane neng Yang Guru kena ing lara lungguing tutuk turum lumah lan saranduning badan kang lara mulyaning Sang Hyang Wenang tan kena ing lara marang Sang Hyang Tunggal kumpul panunggaling rasa tunggal jati rasa jati mulya saking Sang Hyang Wisesa Ong Bawik Nam Hastuna Masidam Ong ilahing saawedana Durga Kala sawedana Kartidara tumurun aku ing madya hawor ing dewa hamujaja hajiku sang hata ati amamna rajata hajiku hamah rajata wuwusku ya maraja Jaramaya ya marani nirumaya ya dayuni niyudaya ya dayudaya ya silapa palasiya ya dipala palatiya ya midura radumeya ya midusa sadumeya ya dayudi diyudaya ya sicaya caya siya ya siama mahadiya nawanggana nawanggeni Sikuntara Sikuntari si Brenggala si Benggali si Bintapa si Bintampi si Bintaka si Bintaki si Durbala si Durbali si Rumaya si Rumayi si Srimaya Gedhamaya si Dayudi si Dayuda Adidaya Adiyuda Andayudi Dihudaya Om ilahing Om ilahing sabuwana sariraku randu kepuh pangateku kidang kancil kortumaku
raiku lemah paesan mataku setyaning maneh kupingku sang palampengan cangkemku sang guwane mong lambeku sang Suropati utekku sang watu rajek ilatku sang lemah mola janggutku sang watu sumong guluku sang lemah dedet salangku sang Dharmaraja bauku sang lemah naruju ula-ula lemah gigiring sapi cangklekan lemah lempitan dadaku sang lungko-lungko wetengku sang lemah mendak susuku sang gunung kembar pentilku Sri Sadana wangkengku pucung tugel silitku lengeng landak kempungku tlaga mambek plananganku waja gligen plandunganku waja binandung prisilanku waja malila jembutku oyot bebondotan uyuhku banyu pancuran suker sesukerku padas lan curi entutku mercukan daru ituku parang taritis riyakku pulut brendolo wentisku lemah bajangan delamaanku lemah seto peturunku lemah baleberan tindakku lindu prahara geter pater panep dagu wedi buta kabeh ameh rajatah ajiku yo ngang siu yu singang yo dang siu sidang yo bang siu yu sibang yo gang siu sigang yo mang siu yu simang yo nyang siu yu sinyang yo yang siu yu siyang yo jang siu yu sijang yo dang siu yu sidang yo bang siu yu sibang yo lang siu lusi yu silang yo wang siu yu siwang yo sang siu yu sisang yo dang siu yu sidang yo dang siu yu sidang yo kang siu yu sikang yo rang siu yu sirang yo cang siu yu sicang yo nang siu yu sinang yo hang siu sihang yo Yogyanira sang yang pertiwi mijil kang mulanira bedari umo mijil saking linu-linu ing ngusap sariranira mijilaken sang yang kusika mijil sang yang gogra saking balung kang mulanira hawasta sang yang kanusa saking daging kang mulanira ana bedari Bathara metri saking otot kang mulanira mijil saking sang hyang prita lan jala saking sungsum kang mulanira kinana gawe alukata kusiku melu alumeh tinut dening Hyang Gugra
yang gogro melu alumeh dino dening yang metri melu alumeh dahar mijil sangwil wikalpo nah haringi patipatan gusika mesat mangitan temah andadi mong yang gogro mesat mangidul katemah andadi sarwa kurusa mesat mangulon katemah andadi buta yang metri mesat mangalor temah andadi dengen kuneng sang yang pritonjolo ingkang kinen agawe luka angeja liring Bathara kang riwe-rewean dinilat krasa asin sat katemah andadi uyah kurang kuring sang Bathari Uma kinongsong sang Jagatnata katemah andadi Papa Cintraka cinandak suku Sinung sang Anjerit angwuh asalin rupa dadi cotha gimbal agung weh Bathari Durga hong muna musawahab hong pratiwi yanti yogya yanti kagiat yang mandala giri sinurak para jawata amijilaken kasektenira ana banyu saka wetan putih mangulon angileni Bathari Sri Guru Werda Werdidadi ana banyu saka kidul abang mangalor angileni Bathari Sri Guru Werda Werdidadi ana banyu saka kulon kuning mangitan angileni Bathari Sri Guru Werda Werdidadi ana banyu saka lor ireng mangidul angileni Bathari Sri Guru Werda Werdidadi Om ilahing pinangka aranku iya sang yang candu sekti iya sang yang ilo-ilo santi guna ilo warna sang yang ayu palungguhku sang yang toya pangadegku naga raja ing dadaku naga mulet ing guluku guna rungsita ing cangkemku geter panebdaku gelap ngampar suaraku idu tawa sakalir netraku surya kembar kilat barung cahyaku rumeksa aku buta kabeh ing ngomahku kaung omah andeding dangu kabeh kang kudeleng padha lengleng sing tak pandeng padha lengleng sing tak pandeng teka bengeng hong numuna musawahab hong pasang tabik sun angidung kidungku si banyak dalang ing ngendi nggonira lungguh raja sang kumitir-kitir amreteng sari prakaryan agung narawangsa gendere pinatut barung gendere pinatut barang ulung kinyaring prasama sira kira Antagiya
angadeg waringin sungsang ayom kalaning wengi angompo ing awak mami bebitu jajar parapit amarenga amepel gading tugelan gawenen sanggar pangruwatan angruwat ujarala angruwat pala supata supatane sanak tuwa angruwat supatane wong tuwa angruwata sagung ing memala miwah popolan cintraka angruwata saking loro raga loro gung loro wigena gelah telutuh ilango katut ing barat lesut katut banyu mili lebur ajur musna ilang saking kersaning ilang saking ana ilang saking ana hong latak ruwang maringna sendang si mandala mandalene wong magriana kaki ulung kembang kudu sik iso ngaji rukuhe kimpuana bali anyar tanpa galar ana tokang sumur Bandung timbane timba kepala tetali ususing maling siwur barut tanpa kancing garane widodo aji sulur kemudi waringin banyune ludira muncar iline mangitan ilang katuta ing banyu mili lebur ajur musna ilang hong latak ruwang ana joko menek kembang anggenyo menek anget tampel wus kebak jejongko nyiri dene sekar anelai ana prawan liwat dinulu rupane ayu prawan ngaku roro yani roro nini moro sira maya angrerewan nonton kintel sulai kerangkang-rangkang sedyane kaya ana uta ana lara raga lara geng lara wigena sakehing lara mala trimala sakehing denda upata upatane wong atuwa tetangga kang angrungokna wong ngidung banyak dalang saben dina dadar sadinane yen kena gering kadadak ngelu mules puyeng pilek watuk kena wisa mutah-mutah ngising murus lan angrungu kidung si banyak dalang dumadakan gelis mulya miwah lamun ana prawan Joko tuwa kasep anggone palakrama dumadakan gelis krama kang ngidung ilang dosane wong sak omah ujare lara ujare ala tan pinanggih yen ana kang sedyala mundur tanpa karana sampurnane dening banyak dalang hong latak ruwang nuli marang Bengawan Anantana larung keli bepitu bareng kadulu larunge ki banyak dalang ajejuluk ki jelarang ing pinjang ing jamur dipa akunta ing karuyan ana garuda cucuk waja
nganggo sikil cakarwa Garuda ora nyucuk badang anyucuk loro raga loro wigena saking sakehing loro memala trimala sakehing denda upata nyucuka ila sukerta sukertane kantor bakor kamla ing Rawamanggun iberen guangen lunga sampurna ning banyak dalan Hong ilahing prayoganira ana geni saka wetan putih rupane geni apa pakaryaning geni anglebur lara raga lara geng lara wigena saliring lara mala trimala 7 teluh talak nyono budung edang anyan duyung wis lebur dening geni saka wetan ana geni saka kidul abang rupane geni apa pakaryaning geni anglebur lara raga lara geng lara wigena saliring lara mala trimala 7 teluk talak nyono budung edan anyun duyung wis lebur dening geni saka kidul ana geni saka kulon kuning rupane geni apa pakaryaning geni anglebur lara raga lara geng lara wigena saliring lara mala trimala 7 teluk talak nyono budung edan anyu nyanduyung wis lebur dening geni saka kulon ana geni saka lor ireng rupane geni apa pakaryaning geni anglebur lara raga lara geng lara wigena saliring lara trimala 7 teluk talak nyono budhug edan anyan duyung wis lebur dening geni saka elor Kepiye Betari Durga? Aduh Raden, mboten ninten babar pisan bilih kula raos seger suyak. Ya wis padakno. Kacarita Betari Durga dupi sampun karuwat. Sukertanipun ical jatining wujud raseksi Batari Moranti endah sulustyaning warni endang kalika ingkang wujud raseksi ugi wangsul dados jatining wujud Hapsari Kayuangan Junggring Selaka. Para manungsa ingkang miyarsakaken reruwatan Raden Sedewa ingkang dumunung wonten wana Minangsraya ya pasetran Gondolumayit
nampi kanugrahane Wang Widi minggah sak drajating manungsa dadi hapsara. Para Gandharwa menapa para jin setan priprayangan ical dados Gandharwa. Gandharwa rasiksa ingkang dumunung wonten kukuban pasetran Gandharumayit dados manungsa limrah wewangunan kayu wantu sak peluk rong peluk sak prangkul rong parangkul ical kagedepaken dados wangunan edi